Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Koko. Halo pemirsa. Ki ngontenku bengi. Ya nek sore nek wis bareng isak ngene iki kadang aku dasteran pemirsa. Maaf yo. Luweh santai, guys. Ki aku ceritane pengen delok suasana malam. Iki kok teh. Bakul Jaya anget buka gak ya pemirsa? Yo, iki yo bareng isa. Suntuk ya pemirsa aku. Bak menawa Bakul Jaya petak. Apa yang mbek delok wong jowo delok jumplangan sepur. Kadang kalau aku nek kadang gak ngonten ya memang gak tak letokno konten ya. Kadang lagi aku tuh bengi-bengi metu golek jahe anget. Jahe ngetik nek jahe nang dhewe kan mesti paling apa ya? Sanom. Kuwi biasane kan nganu pemirsa. Jahe dikeprek banyu anget wis bar. Lah nek bakul kan dhek dikai krimer. Krimer mbok jahe ora jahe umum ini jahe. Maksud ora jahe kanggo masak lho. Jahe khusus nggo ngangetno awak. Dodol apa ora? Nek dodol alhamdulillah gak dodol ya wis sampe ndelok wong jowo ya pemirsa ya. Kadang suntuk ya akeh jam piro leh. Marahe aku dhewe ki ya dibilang gak duwe tangga ki ya ana tangga, cuma kan gak berdekatan ini loh pemirsa. Ngerti kan maksudku? Oh. Yo saya pemirsa ya, angon jobo benar suntuk pemirsa. Ya pedek. Malamnya gini pemirsa. Ini iki nek nang kene wis ditutupi kene. Ini jalan raya tapi kan jalan cilik pemirsa. Kita tak shoot ya, kita pulang dulu. Gelas wingi pas apa bodoh bakulnya tutup suwi pemirsa. Ya sini ki wong kene kok. Kadang kalau sing wedok bojone ya mbake kuwi gantian karo Mas nek Mas ono anu. Kuwi apa walah. Batang orong-orong iso. Malam-malam aku terus tak indik suwi pemirsa. Pengen tuku jahe susu. Walah. Nek bengi-bengi aku kadang yo gak mesti nek kadang krasa kaya kudu sing anget-anget sing praktis karek ngombe ya iki jaya. Iki gelas cilik iki 5.000 pemirsa, nek gelas gede 10.000. Ngene sakmene wis nang awak wis nek kanggo aku lho ya. Nek sak ukuranku 5.000 wis ngangetno awak wis nikmat lah cara ngono iki. Iki cedak iku lho pemirsa. Jumplangan sepur. Masih nek dodol geber masuk wis mulai. Tuh, gesek luwes. Samane yo habis cah lho. Bekser. Jangan lupa, cuma jujur njaluk roti. Roti rumah. Nah, ketika kacang enak pemirsa. Jadi kemeranjang. Tak spill ya. Tak spill pemirsa. Nikmat bukan? Nikmat sekali pemirsa. Maaf ya goyang-goyang. Jahe hangat malam hari nikmat sekali. Kita seruput sik pemirsa. Kaken iki. Anu apa dalam arti wis bakule lumo. Mumbluk pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana masya kemakin ada benar. Iki kan bakule disalah nang kaya apa nek arane? Wadah. Ya nek jajan kan tenongan yo. Nek kuwi alah ngerti dhewe pemirsa model kok tong ngono pemirsa. Mantep. Jadi karetnya seduh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana masya kemakin ada benar. Terus iki ana kacang asine.
Hmm. Nek kanggo cah cilik gak oleh. Jangan ra gelem, terus juga lho suwek brodol. Soalnya kan nganu pemirsa. Pedes jahe itu. Jadi cah cilik belum dianjurkan supaya nek gede. Jadi tak tukar roti. Karena posisi dijupukno bakule ya ora iso tak syuting mangari nyetir. Kan nek kadang kala aku mimil-mimil niku aku tuku roti kelapa. Cek pemirsa. Oke pemirsa. Kita menikmati anget-anget. Mbak Eka kok berani ya lah sama dhewe ora berani ngutus kon nggone sapa, Mbak? Oh, aku nggak senani maratuwa aku ora tak nggoni. Guyon pemirsa. Mak niki wonge gak seperti itu. Mari kita menikmati ambrol pemirsa. Mbah sen ndek rezeki tak tuku kursi neh. Ya pemirsa. Kita ngejahit. Mantap ora pemirsa. Jadinya hangat. Mantap. Wis gak anu kok marang ranggo tripod yo. Tak spill malamnya ya pemirsa. Cek. Anget tembok enak pemirsa. Bingung ini ki. Patang dedet pemirsa. Iyo kadang kala yo tanggoku liwat. Ngopi Mas. Arep ngopi? Yo. Mas Tony canem yo ngopi mbek bolo-bolone ya kuwi liwat boh aku ngongkon Mas Anto iki nek gak gerkatine urung budal ya pemirsa ngongkon wong mesti gremeng gak oleh mergo engko kabel-kabele kan sing nyerteni ndekne ya wis aku tak serek kono ben wong liwat iki gak nganu iki wete ditebang juga lampu kono yang dipateni soalnya strom gede pemirsa ini mantap sekali jayanget dan iki ambune nganu pemirsa obat yuyu alias kepiting darat kuwi ya yuyu diobati mana ambune ngene ayo Meng mulai Meng ayo Meng aku ngesakno nek kelindis motor kok aku sakno pemirsa iki mang golek anget-angetan golek jahe susu anget kuwi nek kadang pengen aku metu golek nek dalah wong mesti dodol angger bar magrib wis dasar pemirsa ketoke blok kono lho blok lor tanggoku blok lor soalnya aku ngerti ngono sing istrine bakuliku pernah jagungan karo aku Mbak sampean asli ndi ngono kan memang wong kene iki angger takok jenengku nganu pemirsa kuwi anake sapa Mbak mantune sapa kadang kala wis lali karo pake mertua mergo pake kan wis puluhan tahun nang merah jadi
Dadi takoke ponakane Mbah Tauhid. Malah Mbah Tauhid padahal asine iki adine Pak sing cer. Mbah Tauhid kan adik ipare. Pake. Kuwi wae ngger aku meni ponakane Mbah Tauhid nggure omahe Mas Kosim ku wong oh yo. Ngono. Kadang kok ya ana sing eling yo marai Pak Is padane 40 tahun pemisah urip nang Merah dadi yo sing generasi tua-tua wis iya isih apa tapi sing nom-nom kan wis lali 40 tahun urip nang Merah kan yo mesti akeh sing wis do lali. Cuma nek Mbah Tauhid kan isih nang kene. Mbah Tauhid kan adik ipare Pake. Mbah Hari ku adik Pake kandung pemisah. Sing omahe kuwi iki sebelahku kene. Tapi kan omahe madhep ngalor, aku madhep ngetan. Dadine kan gak iring-iringan, gak dempet apa gak beriringan ngono. Dadine bisa dibilang orang duwe tangga memang terakhir adep-adepan. Kidul gak ana tangga, wetan gak ana tangga. Kene sekatan kampung. Omahe Mas Kosim madhep ngalor, Mbah madhep ngalor, ya bener dibilang nek tangga ki ana cuma gak berdekatan wis ngono. Didelok dibilang gak duwe ya memang gak duwe tangga ngono. Wong kadang kala bakul banyu ngono ku Mbak kok sampean wani. Lah terus nek gak wani, lah engko terus sing ngurusi omah iki sapa? Aku yo ngono pemirsa. Dalan rezekine Mas Antoyo ning Surabaya. Terus ditakoki. Yo ki winginane ditakoki bakul jayanget kuwi omahe sapa nek sapa Mbak. Aku ki yo gak mesti sih pemirsa metu. Ya suasananya seperti itu kan sepi, memang sepi pemirsa karena iki wis menjero pedesaan, gak perkotaan kaya di Balun kuwi kan wis kota. Sorogo iki perkotaan kan daerah ngono kuwi. Jadi kan tetep rame terus. Nek iki wis menjorok ke pedesaan lebih ke pinggiran desa lah pemirsa nek ini Kapuan iki. Cuma ya fasilitasnya yo alhamdulillah cedak pasar, cedak puskesmas, cedak bidan ya nek kadang bengi apa pengen gage-gage bidane yo omah. Cedak. Gak ada kok pemirsa. Cedak yo nek pengen ndelok bandar yo cedak pasar yo pengen misalnya golek janganan apa blonjo nek pasar Kapuan gak ono iso nang Lenggo kuwi ono bakul wonge dilesehno ngono lesehan ngono lho dodolane kok ayam yo segala macem nek kene bakul ayam yo ono tanggoku kene pene pasar yo ono macem-macem sih pemirsa kene iki aku yo cerita soal lingkungan kene suasanane lho pemirsa yo tuh nek bengi yo sing ngene iki lah wis suwi aku gak ngonten bengi kita konten kita critakno suasanane kok apa gedhe mangkok kaya ana Mas Toni iku koncone Wawan ngopi ngopi cah enom yo yo kan omahe kan Kapuan bisa koncone Wawan sebelum saya tak tutup dulu iki mang golek anget-angetan yo mbek sekalian tak dono pemirsa suasanane malam Kapuan iki ora kan jarang tak konten tau tak dono pemirsa ya iki ambek iki lho mang apa tak dono iki bakulet jayanget iki wong kene ngono. Aja lali like comment subscribe keluarga Mas Kapal Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa pemirsa. Iki apa Dek? Oline ayah kok, Bu. Pemirsa ya, ini tak tutup dulu wis wengi. Saatnya istirahat. Besok kita ngonten lagi yo ngontene keseharian iki aja bosen ya.